Wis. Oh, kula kinten malih. Ora. Kowe iki senengane kok ngajak tanduk. Aku pisan wis kesel kok. Ngenten iki sawahe garing, Pak. Ngono ya aja mau omong-omongke. Lah njaluk tak telesi apa piye? Dangu mboten dipacul. Oh. Mbek dipacul yoga-yoga. Pacul ndasir. Coba Mbak Yosi sing wis anake 7. Wah, terus. Selamat malam Mbak Yosi. Malah. Waduh, duh. Anaknya 7 ya? Nggih, 7. Alhamdulillah. Nggih, nek kula teles terus kok, Pak. Nggih, siap diblegoki? Siap. Asik. Iki pengalaman iki. Ji, ro, lu, ya. Oh, anak pitu ya halus tandang. Maju. Ah. Iya. Mundur. Alah. Maju, mundur. Cantik Iyang. Ya. Maju, mundur. Lagi ajaib bang blekek ajaib bang Wes bo. Wes. Kok wes? Wes bareng anak-anak pitu iki males bergerak mung oh. Wah, coba aku sing wis duwe putu wae kok angel kabeh. Sing wis duwe putu loro, Mbah Eni. Iya. Sugeng dalu, Mbah. Sugeng dalu nak sikit. Putunipun pinten, Mbah, sak menika, Mbah? Sampun kalih. Oh, nek dibleguki tesih kersa. Aduh, tesih purun. Iya. Nggih. Nyun sewu lho, Mbah nggih. Nggih, amit-amit. Kula nggih pengen nek. Oh. Tuwek pinginan. Ampun nganti kalah kare sing nom-nom nggih, Mbah nggih. Sing sikat rukes rimpal terampil. Awas. Sing apik ditenggani Pak Jumbuh. Ora ngono. Awas. Ji, ro, lu, ya. Baik terampil. Maju. Jaipang. Blekek. Alah. Blekek. Iya. Alah. Walah, mpun Mbah. Mpun. Tuwek kok ya penak gitu Mbah. Bisa blekek. Nggih, Mbak penak nggih. Ayo nah ya. Wes. Padha ae. Anake nganti guyu ngeklek. Karo bapak sik, Cung. Terima kasih atas kemblegukan kalian. Mwah. Sebel kupingmu bosok kowe. Dar.